sekaligus ayahnya Arya. Petanya rasa sedih bisa diperbohong hati simpan cerah. Najan dengan kudu bisa lepaskan cinta karena ulun sing tergenggam wis gawe ati bareng wis kejem dengan ingkalakan dalan. Bos rotan asik. Uang sing sayang wis sayangi wong liya. Kita sing ngambung fotone kangen kapan ketemune kang kepek sing diambung bibire. Mama he Arya tobat. Mama he Arya uang sing tempuca-puca wis tega gawe larang janjine sampe kawinan arane jejer loroan uang secek sing ditulis ning undangan sing duwe HBCR sing paling eman napasan Abah Candi sing paling borak Abah Candi sing paling eman Abah Candi wis kejem nok ocha paling sayang nok ocha asik. Mama he Arya Mama he Arya nok dia terima kasih bos HBCR Mama he Arya. Uang sing sayang wis sayangi wong liya. Kita sing ngambung nok ocha kangen kapan ketemune uang secek sing diambung citoke. Bos HBCR Papai Sinar. Mama he Arya sing paling ayu sing paling cantik. Mama he Arya uang sing tempuca-puca wis tega gawe larang janjine sampe kawinan arane jejer loroan uang
dos menekan cek. Jangan. Uang sing sayang sayang wis nyayangi wong liya. Kita sing ngembung fotone kangen kapan ketemune. Uang secen sing diambung pipine. Mama Hai Arya, Mama Hai Arya, Papa Hai Arya, Ayah Hai Arya. Asik, bos Jos Bus. Hai, Jos Bus yang masak ya. Mama Hai Arya, Ayah